Bengi iki khusus kanggo arep ndongeng. Ning dongeng kuwi asale saka dongeng. Sing dongengi aku kuwi ya dhewe. Kuwi taun 56. Sama dongeng ceritane bab pribadine. Nah, dongeng kuwi saiki tak teruske yang nak Narutama. Kaya nak Narutama ngerti sejarah lere-lere sapa to sejatine ramane kuwi. Saka ngendi asale. Aku diceritani kuwi karo ramane didongeng kuwi nalika taun 1956. Ora salah bulan Februari. Diceritani sejarahe. Nalika kuwi entas wae bali saka Kraton Ngayogyakarta. Anjur aku didongengi sejarahe ramane. Jadi asale ramane kuwi sejatine saka daerah Jawa Tengah. Ing desa Karangnangka. Kuwi kecamatane masuk Wanu, Kabupatene Purworejo. Ing kono ning swijining kyai sing ampuh kang aran Yang Kyai asmane kae sapa sik tak eling-elingi sik. Yang Kyai Kasandikromo. Kuwi asmane. Kyai Kasandikromo kuwi sesepuh ing desa Karangnangka kono. Dur gentur tapan. Nanging rene putra-putrane iki akeh sing mijil putri. Rasa-rasane kaya isih dadi penelangsane dene durung duwe turun kakung. Saking nemene ngrantese batine nuju suwijining dina nek ora salah nek critake taun 1898. Nah, 1998 antarane 97 98 ngono. Nah, kuwi Kyai Kasandikromo mau budal ninggalake keluargane pamite karo Nyai Kasandikromo arep lunga tapa lan muni Nyai nek kowe ora nganti bisa duwe turun lanang kowe bakal kowe tak pegat. Nah, Nyai Kasandikromo dhewe ya njur sedih batine wong kadung turune wis akeh nanging putri-putri. Ana swara kaya ngono ya melu prihatin no mestine. Njur Kyai Kasandikromo lunga ninggalke omah. Ninggalke anak. Nyai Kasan. Budal sing tujuane kuwi budal tapa. Mongko adoh saka Jonyang Gunung Srandil kuwi adoh. Gunung Srandil kuwi daerah Cilacap.
Tur mlaku sikil dadi saka daerah Cilacap kuwi kira-kira isih 29 kilo. Laku darat, laku sikil. Nyang Gunung Srandil kuwi misuwure jenenge Mandala Giri. Mandala kuwi misuwur, Giri kuwi gunung. Gunung sing misuwur gaibe. Gunung sing misuwur mijiknya. Nah, Kyai Kasandikromo mau saka daleme budal nyang Gunung Srandil. Tekan ing Gunung Srandil kuwi mapan ning suwijining guwa sing sisih kidul. Nah, ana kono tujuane ming nyuwut supaya bisa kasembadan duwe turun anak. Suwene nggone tapa kuwi nganti 2 taun. Ana Gunung Srandil kono. Nah, bareng wis 2 taun. Kuwi entuk wangsit yen ing kraton Ngayogyakarta permaisuri Sultan Hamengkubuwana kuwi ngarepini dadi ngandhut pasyaning pangeran tur kandhutane kuwi bakale miyos kakung. Kuwi pangsit sasmitane sing diceritake aku karo ramane sing ditampa karo bapake ya Kyai Kasan. Banjur Kyai Kasan mau nyuwun supaya bisa dipindah ngalih nyang Mbok Kasandikromo. Nah, wong barang yo gaib. Gaib kuwi yang tidak logis. Nanging saka panguwasaning Gusti nyatane bisa kawujudan. Bareng wis 2 taun suwene mau terus bali. Bab nyatane diparengake dikabulake mau panune. Njur Bali nang desa Karangnangka ketemu karo Nyai Kasandikromo. Mengko nalika bobot di permaisuri ku mau wis meh tingkep jane wis gede. Nah, Kyai Kasan tekan omah petuk Nyai Kasan kuwi Nyai Kasan nangis. Yai kula sampean pejahi nggih. Namung kula estu mboten nyeleweng. Nanging gawoke manah kula kok kula sakniki kok nggarbini kok mbobot. Mila kiyaine percados monggo mboten percados nggih monggo. Ning yektos-yektos kula mboten nyeleweng. Kula wantun dipun sumpah dipun menapakaken mawon ning waton kula menika saestipun mboten tumindak luput. Nah, Kyai Kasandikromo njur kandha. Ane ora luput ya wis kok nyapa dipikir sing adoh-adoh. Ayo wis. Nah, nyatane bobotan mau
wong nyatane iku wis gedhe. Dadi nek etungane ngono, kira-kira setahun kliwat kuwi Agi lahir. Nah, nalika tapa, udah tapa ning pertapan mau, Kyai Kasandikromo kuwi ngengkelit keris. Nah, keris mang kanggo nyatane kuwi. Bareng Mbok Kasandikromo wis babaran nglairake si Jabang Bayi, nanging Jabang Bayi kuwi mang nyatane bungkus. Nah, sekabeng gaman kuwi ora kena lan ora tedas kanggo mbukak bungkuse kuwi. Terus akhire kuwi keris sing dianggo nalika dek tapa kuwi sing dijupuk kanggo nyuwek si bungkuse bayi. Nyatane bisa pecah bayi lahir kanthi slamet. Mula keris kuwi dijenengake Kyai Slamet sebab bisa nyelametake si Jabang Bayi itu. Ananging Kocapa gegere ing kraton Ngayogyakarta umang kae. Kanjeng Sultan duka karo Sang Permaiswari, malah dituduh Permaiswari mang mengereka-reka. Janjane ora bobot, reka-reka ngaku bobot. Akhire dituduh goroh karo ratu. Mula Sri Sultan duka, amarga duka banjur diusir saka kraton Ngayogyakarta. Di Permaisuri kuwi banjur reh ning Sang Permaisuri kuwi ngangsane menawa nyambak iki bener-bener Garbini nalika semana. Dadi TKT metu saka kraton niate menggoleki ing ngendi lan sapa sing nyidra bobotane kuwi. Banjur kanthi keprihatinan sing gedhe nglono goleki sak paran-paran. Akhire Sang Permaisuri kuwi nganti bisa mapan. Itu mondok ana Gunung Damar. Gunung Damar ku ya daerah Karangnangka kono. Mula ing pesarean Gunung Damar kono ana suwijining pesarean sing dikandhakake dening wong akeh ing kono disebut sareaning Kanjeng Ibu. Menawa ya kuwi arane sak sedane Sumondok atau Medepok eneng Gunung Damar. Ora pati atoh kok dalem ramane kono. Nah, bareng wis rada gedhe si bayi ngono. Wis disekolahake karo Kyai Kasandikromo kuwi. Ngantek tutup sekolahe kelas 3. Sekolah rakyat kelas 3. Nek biyen jenenge Folk School. Folk School kuwi mung tekan kelas 3. Nek per Folk School kuwi tekan kelas 5.
Kowe mung lulus ngantek tekan kelas 3. Nah, 7 tahun mlebu sekolah, kelas 3 ade umur 10. Kelas dek metu sok sekolahan. Sakwise umur 12 tahun. Ing ngarep tau tak critakake menawa umur 12 tahun kuwi mulai digembleng. Gede, tongkon mancing ning kali, sing tak critakake dhisik. Kelingan ta critane iku. Sing maksude goleki sedulure papat sing bareng lair sedina. Nanti bisa ketemu sarana lakune mancing, walesane nganggo sada, benange nganggo serate, geboke gedang mas, pancinge nganggo dom bundel diunterke. Kon mancing ora pomo-pomo aja bali, nek ora oleh iwak, mongko mancinge ora nganggo umpan. Nah, akhirnya ning kali ngantek 8 dina, agek bisa ketemu sedulure papat sing bareng lair sedina kuwi, njur dipancingke. Nanti entuk iwak banjur agek bisa bali. Kuwi gemblengan yang pertama. Banjur sing pindho, ping pindho, kuwi umur 12 tahun kuwi. Kuwi digawa nyang Gunung Srandil. Ramane kuwi. Bab nalika lair kuwi Kyai Kasandi Krama kuwi kelingan nalika le tapa kek semono kuwi. Mulane njur bayine mang dijenengke Semono. Wiramana kuwi sajane asmane dhewe kuwi Semono. Nah, jeneng sepuh ora salah Sakra Blanjo. Bocah umur 12 tahun dijak ning gunung, jak mlaku sikil saka Desa Karangnangka kono nyang Gunung Srandil mengko adoh banget. Ana tengah dalan kuwi weruh ning alas-alas jaten ngono. Ana godhong jati siji mlumah siji murep. Njur mandhet nang kono kandha Kyai Kasandi Krama. Besok eling-elingen ya. Nggih. Besok nek kowe wis mulih saka pertapan, nek ana godhong jati siji mlumah lan siji murep kaya iki, sing murep engko lumah ngono ya. Nggih. Ning mandheke iki mang ninggal omong kaya ngono kuwi terus neruske lakune nganti tekan ana Gunung Srandil. Ana Gunung Srandil didudoi kowe manggon ana guwa kae. Aja pisan-pisan kowe bali mulih. Nek urung meneng kethek loro sing kawin ana nduring sirahmu. Nah, kuwi dawuh Kyai Kasandi Krama nyang putrane ya Pak Ramane kuwi. Nggih, Kyai, ngono. Njur Kyai Kasandi Krama kondur. Dadi Ramane kuwi dhewe omah bocah umur semono kuwi. Di Narotama bisa mbayangke. Bocah cilik sakmono ditinggal ana ngguwa dhewe adoh lor adoh kidul ming suarane ombak sing rame bab pinggiring segara kidul. Nah nuju suwijining bengi ana nini-nini sing tekenan sepuh
kuwi nyedaki karo ramane kuwi. Sampean pun nangis, Gus. Kula sing ngopeni mangke wonten ngriki. Nini mau asmane Nyai Tunjung Sari. Mbah kuwi critane apa jarene ibune Nyira Kidul apa ngono ning aku ora ngerti. Ning sing jelas nek nini sepuh mau Nyai Tunjung Sari. Aku sing upakara ramane ana pertapan kuwi. Ning janjane Nyai Tunjung Sari kuwi dudu menungsa lumrah. Iya, wong alus. Aku sing upakara nang jero guwa kono. Mongko mung nganggo klambi ya sak pengadeg kuwi. Nganti guwa mang ketutup. Sebab lungguhe ana tunggak. Tunggake kuwi trubus, kiwa tengening tunggak kuwi trubus. Dadi ngremboyong. Anjur perambatan bondotan nganti bocah sing nang jero sing mapan ana ing dhuwure tunggak mang ora katon. Nah, nyatane ana kono diupakara karo Nyai Tunjung Sari. Nganti tekan 5 taun ana pertapan kono. Sakjroning 5 taun mau banjur ana kethek loro kuwi kawin. Pasian njur kawin ana sak dhuwuring sirah. Bab sirahe wis kerambatan wit-witan kuwi sulur-sulur ora karuan. Ning kono adek ramane kuwi mangkae sing sik bocah kuwi adek medun adek mbrangkang amarga wis 5 taun ora tau mlaku-mlaku dadi medun saka tunggak mangkae njur mbrangkang malah nalika semono nalika ndongeng karo aku brangkange kuwi di pragake. Dadi tangane mlaku kuwi ora nganggo telapak tangane nganggo sikute. Banjur sikile nganggo dengkule. Dadi mbrangkang dengkul karo sikut. Nanging sakjroning brangkang medun kuwi mau ana suwijining nalendra ratu ngakune kuwi eyange. Dirawuhi karo eyange sing wis ora ana. Sultan apa sing ping 6. Ane kuwi sing ngrawuhi. Anjur ditulungi dideke bareng wis bisa ngadeg putuku kok njur diaku putuku ngadega iki kowe tak gawake penganggo bab penganggomu wis pating selawir. Nah, digawakne penganggo ning pangeran. Cilik nalika semono. Rupane kuwi oranye. Katoke karo klambine. Klambine kuwi kutungan. Ora nganggo bulan, kutungan, mengene iki kutungan. Katoke ya dawa ning
kaine padha rada ngilap nanging dudu saten dene rupane kuwi ora nyati. Nah, karo eyange sing nulungi mau diparingi pusaka wujude ali-ali. Dawuhe ali-ali iki tak paringke nyang awakmu dene daya panguasane ali-ali kuwi kena kanggo tetulung lan kena kanggo njaga ragamu. Sira bakal sakti ngono. Wis kowe tak paringi asma, tak paringi jeneng, kowe tak jenengke. Nah, asmane Pangeran Pelet. Sebab ing pipi sisih kiwa kono kaya eneng gelong ngilap. Nah, kuwi jenenge Pangeran Pelet. Terus dituduhi, nah saiki aja ngengesi ngesor-ngesono dhuwur kuwi, tutno ibre manuk perkutut putih kuwi. Nah, piramane kuwi njur ngengesi mendhuwur mandeng perkutut putih kuwi yang diberi ditutne nang ngesore kuwi. Nah, bareng ngono tekan ning pulo, wijining pulo sing diarani Pulo Wijaya Kesuma. Ning kono keparingan ana wite lurus ora ana godhonge ning dhuwur ana kembange. Aku dijupuk. Jarine kuwi kembang Cangkok Wijaya Kesuma. Nah, Cangkok Wijaya Kesuma mau terus gawa rening wedi nek ilang njur lengene klambi sing sisih tengen mang disuwek dot kanggo bungkus ali-aline karo kembang Wijaya Kesuma mau. Njur tansah ngesi dhuwur metutne bre manuk kumangka. Akhire manuke ilang. Ah, dheweke niki kecopakan ana banyu. Jadi saka Gunung Srandil nyang Pulo Wijaya Kesuma kuwi sejatine mlaku ana sak dhuwuring segara. Merga dhek ora ngrumangsani nek mlaku ana dhuwuring banyu, merga ngengesi dhuwur, ngengesi sibring manuk kutut putih, dadi ora ngrumangsani. Bareng manuk ilang wis baline kuwi agek kecopakan rumangsane kecebur banyu. Ning wis nang pinggir nang dhisik. Dadi ora gawe susah ya. Nah, banjur Reneng wis nganggo penganggo anyar, tur nganggo entuk pusaka loro cacahe kuwi disaki bali. Bali mulih nang desa Karangnangka nang wong tuane.
Ning alas salah jati kelingan. Kok eruh ana godhong jati siji mlumah, siji murep. Dur sing murep mau dilumahke. Bareng karo mlumahe si godhong jati. Kuwi Kyai Kasan Dikrama kuwi jedhus nang kono kuwi. Aku ngenteni kowe nang kene. Ngono. Anjur bali bebarengan mulai. Coba nek pikir. Umur 12 tahun budal kok. Nganti 5 tahun no pertapan dadi wis umur 17. Iya ta? Kang omah Jur Kyai Kasan Dikrama kandha karo biyunge. Nyai, jilo anakmu wis teko. Arene wis ketok rada gedhe saiki. Iki bakale duwe gawe sunatan ya. Lah nggih kiyaine jeng napa iso ben wae ora usah suwe-suwe. Nah. Wong dawuh ben kiai iki nyatane kok ora maringi butuh. Nah, dingko gek undang-undang wong sing biasa melu-melu gawe jajan-jajan kok ora. Bareng iki bondo to. Nyai mang kandha. Nah, mungkin niki rak sampun wancine tamu-tamu rawuh to Kyai. Lagi mongko dereng damel napa-napa. Dereng wonten jajan, dereng wonten napa. Lah niki dos pundi Kyai? Wah, rada ana gangguan watuk-watuk. Ngene Nyai, ora usah repot. Lemarine iku kabeh resik ana. Wae lemari nang omah kabeh. Diresiki, meja-meja diresiki, delek jero kamar. Tutup. Nah, Kyai Kasan Dikrama mau iki nganggo udeng-udengan pakaian cara Jawa nglipes. Terus siguh ngobong dipa nang arep lawang. Nah, rampung ngene obong dipa. Sore tamu-tamu wis padha teka sing arep njagong bab nek arep sunatan kuwi. Lah Nyai kebingungan nangis. Niki tamu pun rawuh dereng enten napa-napa. Terus pundi Kyai? Lah kemang kamare mbok dibuka, lemarine dibukai kabeh. Lho. Gawoke kuwi lemari kuwi kabeh kebak jajan-jajan, bak manfaat-manfaat. Kanggo pasugatan. Anjur esuke bareng iki kabeh para tamu sing rawuh esuk mulai disunati. Nah, esuk disunati salak. Dadi kuwi tukang sunate kuwi taburan karo Kyai Kasan Dikrama. Nyuwun duka ingkang kathah Kyai. Wonten napa Mas Talak? Sedaya gaman kula mekaten ingkang putra mboten tumama. Dados mboten saged kula ngiris. Mboten saged kula ngopeli. Yaine manjur meneng. Oh nggih, kula kelingan, nggih kula paranane bocahe.
No? Napa? Nah, yang ramah. Ya kaya kene ya napa, Pak? Malah ora basa kuwi karo bapake. Apa, Pak? Kuwi wis dadi ila-ila lho. Nek bocah sunat ku ora kena nganggo ali-ali. Coba ali-alimu tak jupun sik. Cepoten saka drijimu tak gawane. Nek sunat dhisik. Nah, bareng ali-aline dicopot, dicekeli bapake. Agek kena diiris, kena diopeli. Nah, bareng wis rampung, diopeli, bocah mau dibilang mangan terus turu. Tangi turu kelingan. Lah, endi ali-ali kuwi? Oh iya mah disilih bapak disimpen. Anjur tekokne Pak, ali-ali kula pundi oleh ya iki apa? Dilungke. Ali-ali dilungke dinggo saknalika iku waras wis sunatku. Wis opelan. Nalika kuwi ya wis umur 17. Dadi sunate wis gedhe wong bocah biyen. Nah, bareng wis umur 17 nuju suwijining dina pamit. Yang lulusan kelas 3 SD ya, kelas 3 sekolah rakyat. Pamit karo bapakne lan biyunge. Pak, kula badhe dateng kutha. Yo gene menapa? Driose sakniki-niki mpun nonton sepur. Kula pengen sumerep rupane sepur niku dos pundi. Iramane kuwi laire tahun 1. Nah, kuwi budal nang stasiun. Saka niku mlaku sikil nang Purworejo. Anjur nang stasiun kono. Bareng ana stasiun ramane kuwi sepur ki kaya apa lagene ming wesi loro jejer sak dawan-dawan. Rile kuwi. Lah mengko ngesore wesi rel kuwi, ngesore rel kuwi rak nganggo balok. Nah, mengko eneng sing nganggo plonto. Plonto kuwi kaya di balok ning bentuknya balok ning saka wesi. Kuwi kandel. Anjur diparani kok eneng ganjele kaya ngene. Nah, dhek iki njur lingguh ning sanding rel kono. Karo ganjele rel sing plonto mang karo didemak, didulak-dulak. Adek iki kaget. Tak kira nek wesi. Ajane plonto ku ya wesi. Nanging tak dulek kene kok bolong. Dadi didulek nganggo drijine kuwi bolong. Si plonto wesi. Landasane rel kuwi. Lah mengko sepur wis arep teko kok ning bocah dolanan nang kono. Nah si Mas Nise nesu. Apa si stasiun Sepe kuwi nesu. Kok bocah ngendi wis gedhe ora ngerti aturan ana sepur arep liwat. Wis arep teko kok isih dolanan nang kono. Warani karo stasiun Sepe. Lah mengko stasiun Sepe ku lha ndok. Biyen ku stasiun Sepe ku lha ndok. Wah. Ning bareng wis cedhak. Ramane ku mang sik duleki si plonto kuwi. Lah kaget londone kuwi, stasiune kuwi kaget. Lho, kaya kene. Anjur diceluk,
aja dolanan ning kono mrene. Mergo dhek roh bocah kuwi ora sebaini. Duwe kesaktian, terus dipek karo stasiun. Kowe melu aku ya. Nggih tuan, no. Aku engko tak lebokne dadi militer. Nggih. Wah, seneng banget dia umur 18. Terus dikirim yang Cimahi sekolah tentara. Nang Cimahi sekolah tentara. Dia iki lulus sekolah wis lulus. Pun ya pangkat ndek kae. Kalau SD kelas 3. Wis nang sekolah ya wis umur 19 kirim surat kok cuti arep nggon kawin no pengen omah ya sok nek no kowe teko omah ke jawabane saka wong tuane saka desa kareng nangka kuwi. Suwijining dina bareng dhewe cuti, mulih seneng, wis rampung, wis tamat, mulih. Mulih nang omah nyatane bapake urung duwe pilihan arep dientukne sapa. Lah ramane kuwi wis tujuane pamit kawin. Ning nyatane nek mulai ra nggawa bojo kuwi engko geger. Dikira nggoroi. Wah ning kono ning suwijining wong-wongan manten anyar bojone cerik. Nah kuwi diparani. Ayo nak kowe melok aku. Teng pundi wis ta yo melu. Monggo bojone carik apa wae nang Cimahi kawin ning Cimahi ra. Lah carike nuntut ta nyang bapake kuwi. Wis kowe milih bocah ngendi aku sing nglamarke aku sing mantu kowe Mas Rek. Lah dadi sing ragu kuwi bojone ngumpang kuwi. Ramane kuwi. Ibu dinem apa sapa kae sing sepuh wae. Kuwi jane bojone carik. Njur kawine ya neng asrama nang Cimahi kono. Nah, ini suwi-suwijine wayah. Bilalah. Ing Banten kuwi rada eneng kisruh. Ya. Mergo ana kisruh Banten akeh rampok, akeh rusuh, akeh begal. Banten Serang kuwi. Njur ramane kuwi mangkae wis dadi Sepandri ceritane kuwi ta jaman biyen kuwi Sepandrine Marsose. Banjur dipindah nyang Serang Banten. Nah, di tak bungkel sik, ngombe mandek kok tak teruske meneh. Dadi tekan dadi Marsose pindah neng Serang.